Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadratul muhtaram al mukarram, para alim, para masyayikh ingkang tansah kawula ta'zimi kula hormati, wonten Desa Pernasidi, Kecamatan Cilongo, Kabupaten Banyumas, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Alhamdulillah. Ingkang tansah kawula hormati khadimul majlis ngarsanipun al mukarram Romo Kiai Muhammad Samlawi, para kiai keparang Somorawih ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun ketua panitia Bapak Suwanto ingkang tansah kula hormati, lan sedaya anggotanipun ingkang tansah kula hormati ranting Pernasidi Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat Kewe Ansor Banser, rekan-rekan Taib MUI PPNU ingkang tansah kula banggakan, kula hormati, ingkang tansah kula hormati para Kombinca Cilongo yang hadir secara pribadi, Ibu Camat, Ibu Susi nggih ingkang tansah kula hormati, pemerintah desa, Pak Lurah, pundi Pak Lurah, Pak Sunarso ingkang tansah kula hormati, dal sedaya perangkat, seluruh perangkat kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati, kula tresnani adik-adik santriwan santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati, kula banggakan, warga masyarakat Pernasidi dari sedaya organisasi kemasyarakatan keagamaan yang saya banggakan, baik dari Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, LDI lan samudayanipun ingkang tansah kula hormati. Awalan kula direkaken manukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun mele dunya prapting delahan benjang. Allahumma ya rabbal. Matur nuwun nggih Mas, panjang umur murah rezeki, bojone ayu. Urung-urung apa-apa Nggih mulane tambah yu bojone nggih. Tambah ya apa tambah maning? Tambah ayu. Ingkang tansah kula hormati sedaya para pengintip rahimakumullah, tukang syuting. Alhamdulillah Bu. Lare-lare hidayatul napa? Oh tarbiyatul mubtadi'in. Muga-muga ngilmune manfaat, maslahat. Ibu-ibu au bapak-bapak nggih wonten ingkang khataman nggih. Dadine taman kawak-kawak. Masyaallah, memang nek nderek kalimat Al-Qur'an Bu, Pernasidi ben tetep urip. Urip niku ora mung ragane tok, urip niku ora mung awake tok, tapi ben tetep urip pikirane. Kalimate Al-Qur'an nyebutaken wonten nabi sing artine urip. Napa Dik? Ya Yahya khudil kitaba biquwwah wa atainahul hukma sabiyya. Nabi sing artine urip, Nabi Yahya alaihi salam, cekelane kitab, cekelane ilmu, cekelane buku. Lah kula jenengan 24 jam
sedina digawe istirahat ngaso pinten jambu 8 4 kurangi 8 kari 16 nggih 4 bagi wira kurangi 8 kari 6 8 ping 3 4 kelong 8 16 nggih 16 jam sedina wis dilong turu 8 jam kue bae belum bobo siang belum bobo siang wis dilong maning bobo siang 2 jam kari pira 14 jam 14 jam dalam sehari ana waktu 14 jam kue urung diitung kaya dene mangan seblak urung diitung oli jalan-jalan maring Rita Super Mall goleti cimol urung diitung landa-landan jalan-jalan antarane 10 jam waktu produktif sekolah ngaji kira-kira nang waktu 12 jam kue mau separone 24 kulo jenengan luwi akeh mandeng buku Quran kitab karo mandeng HP akeh endi akeh mandeng HP alhamdulillah ngapunten kalimat Quran alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain Allah paring datang masyarakat Pernasiti meripat cacahe loro nggo ndeleng HP lisan siji lambene loro berarti pira bekakase 5 mripate loro lisan lidah ditambah lambene loro mripat kulon jenengan mata kita nyonger pora nyebut mata neng cara Pernasiti kan ketone kasar hidungku hidungmu telingaku telingamu mataku matamu tamuku ora pantes matamu meripatku meripatmu meripat lisan lambe niki napa wae Qur'ane binadhar nggih apik-apike wong deres Quran niku weruh deres nggih niki maksudnya lagi bahas deres udu metodene deres Quran niku apik-apike weruh tulisan mergane napa nek kula jenengan apalan Yasin semua sore malam Jumat deres Yasin apal Quran apal Yasin mung apal orang mandeng Quran ana sing kurange napa mripate ora ana ganjarane sing ana ganjarane mung tutuk karo lambe sing ana ganjarane mung lisan karo lambe mripate mripate ndeleng ternit goleti cecek lanang karo cecek wadon tapi nek weruh Quran ndeleng Quran weruh tulisane berarti mripat oleh ganjaran lidah oleh ganjaran lambe oleh ganjaran mripat loro lisan karo lambene cacahe loro ben masyarakat Pernasiti ora gampang kelalen ora gampang pikun di samping konsumsi vitamin omega 3 vitamin A vitamin B vitamin C vitamin Z dikonsumsi ini kabeh paribasan niku duwe amalan deres Quran weruh karo tulisan qiraatul Quran fil mushafi afdalu minal qiraati min hifdhihi
Deres Quran weruh tulisan diteleng mushafe diteleng hurufe luwih apik ketimbang kulon jenengan apalan mawon. Kenapa? Nek apalan deres nggih, maksudnya deres Quran metodene apalan deres niki hari-hari deres niku mripate merem mripate ora nana ganjaran. Tapi nek weruh tulisane lidahe obah lambene obah mripate dienggo niku umah siji dadi barokah, nomor loro digawe kali Allah ora gampang linglung, ora gampang pikun, ora gampang kelalenan niki nggih. Jadi barokah bin nadhar bin nadri niku diparingi ora gampang kelalen deres Quran weruh karo tulisane. Karena mripate dinggo, lidahe dinggo, lambene obah. Jadi ora krungu mangan klepon trok. Kayak iki nyurung urung medang mohon munggah lah. Urung medang klepon bisa. Ya niku masyaallah Bu. Nggih barokah ilmu ben pernah siti tetep urip disandingaken karo kitab, sandingaken karo Al-Qur'an. Nek cara lare-lare sekolah disandingaken karo buku-buku ilmu, sandingaken karo buku-buku bacaan. Mung delalah mau mripate kula jenengan nggo ndeleng HP, nggo TikTokan, nggo ndeleng YouTube. Apa kae Netflix kayak bangsane kae ya, leres luwih suwe ketimbang meripat weruh buku bacaan, ketimbang meripat weruh Quran. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain. Meripat ana loro, lambe loro, lidahe siji, nek dinggo kabeh dadi sebab mudune ganjaran barokah pernah siti khatam Quran, ngaji Quran, ketularan Nabi Yahya asmanipun tetep urip barokah cekelane Al-Qur'an. Allahumma ya rabbal Allahumma sholli ala Muhammad. Barokah Al-Qur'an sing nyebabna wong niku ora bahagia napa Bu? Sing nyebabna wong niku ora bahagia. Kulo kepengin bahagia, Bu Camat pengen bahagia, Pak Lurah kepengin bahagia. Ningali Pak Lurah nih kumise kandel. Cara wayange Raden Setyaki. Cilik ketel kandel gagah digdaya. Pak Lurah niku kepengin uripe bahagia. Ora lanang, ora wadon, ora gondrong, ora cepak, ora gundul, kabeh nang pernah siti kepengin hidup dengan bahagia. Terus sing marana ora bahagia nopo? Quran dawuh sing marana ora bahagia buka Qurane. Awal Quran bahas penyakit jiwa. Penyakit jiwa. Orang bahas stroke, jantung, liver, asam lambung, ini itu. Tapi sing menyebabna ora bahagia sampai menyebabna penyakit liyane dibahas teng Quran. Nopo? Penyakit jiwa. Penyakit jiwa Bu. Awal penyakit jiwa, akhir Quran bahas penyakit jiwa. Sing di? Sing awal Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi. Raib artinya nopo? Keraguan. Ragu-ragu. Ibu kepengin sehat, ragu-ragu tetap meriang. Jenengan kepengin usaha, urung-urung wis diwedeni karo ragu-ragu. Ora sida usaha, ora anak ubahe. Genyo ngarep dadi juragan combro. Kira-kira engko untung kepriwe rugi kepriwe. Urung-urung wis diwae dengan penyakit jiwa napa ragu-ragu, gagal. Pengen pinter, ragu-ragu, gagal. Mereka ini nopo kabeh mau diawali karo keraguan. Raib, ragu-ragu. Quran terakhir membahas penyakit jiwa. Nopo? Min syarril waswasil khannas. Was-was. Awal membahas keraguan, terakhir Quran bahas was-was. Ragu-ragu, was-was. Was-was
ragu-ragu. Berarti apa? Kabeh penyakit apapun itu asale sekang pikiran. Wonten tiyang umure 130 tahun, wonten tiyang umure 90 tahun, bonise lebih mung swidak telu kan umume. Bahkan Kanjeng Nabi 63, Mbah Sayyidina Abu Bakar 63, Mbah Sayyidina Umar 63, Mbah Sayyidina Utsman 82. Lumayan panjang. Lah kulon jenengan arep pira? Kontrake pira? Urung ngertos, dereng ngertos. Niki kabare malaikat Israel wis tekan alun-alun aji barang. Dari didisit ke ya. Masyaallah. Masyaallah. Lah 63 90 si macul Bu Camat 90 95 Mbah napa ta isi kuat wow anu Mas nyong isi macul nganuni muntul nganuni ganyong gembilan apa nang kebon macul Mbak nggih macul. Lah niku bisane sregep tetep macul ora budek ora apa udut tetep udut medang tetep medang orang ngilari gula ora diabetes ora ini itu. Kepripun niku Mbah? Lara-laran bisa niku resepe napa? Resepe siji. Napa? Ora tuh periksa dokter. Lho sebabnya Mbak nyonek periksa monggo dadi pikiran. Kaya niku bukti nyata kok Bu nyongkan takon Mbah umurnya bisa dawa kaya niku orang mung dawa awak tetep seger buger macul barang Pak macul. Lah iya pripun Mbah resepe napa? Resepe nyong ora tau maring dokter. Lah sebabe nyong nek anak lara sending maring dokter nyong keweden akhirnya ora kena udut tambah mumet. Akhirnya nyong ora cekelan pacul bingung nang omah bingung maning biasane obah awake kaku awake kaget dadi mriyange. Berarti nopo? Penyakit memang asale saking pikiran. Mbuh kue penyakit awak jenengan diomong wong misale Bu dening rika pucet temen wajahe diomong pucet dening rika pucet temen Pak wajahe Bu nembe diomong pucet kepikiran jenengan iya ya nyong pucet arep mriyang apa ya kepikiran digawa kepikiran orang enak mangan orang enak ngapa-ngapa akhirnya masuk sidak ngesuke di sidak namri. Berarti nopo awal sekang pikiran. Setunggal penyebab dari orang bahagia nomor siji adalah ragu-ragu, raib keraguan, was-was. Gini bang Ibu. Nomor loro sing nyebabna ora bahagia hamiyatal jahiliyah, fanatik ing dalem kebodohan. Contoh wonten kisah teng Arab nang danau niki carakane apa ya danau nggih blumbang situ Bu situ nggih ana situ kene ya iya ngesuk nyong tek ngono ngesuk repatus kono nggih caket nggih aduh nyong ora gawe jeroan jarela ora patus ngono aja mbok kana widadari mudun maksudnya iya widadari ora katrokan wong kesane kan Allahumma sholli ala Muhammad. Niku teng Arab wonten carang mriki situ nggih danau Bu dan jero cara-cara kali salak utawane baturating dhuwur napa niku curug nggih wonten jero niku wonten tiyang ketilem keblabak ketilem ndelala ana wong menangi kepengin nulungi wis udar-udar klambi udar-udar ucul-ucul klambi ucul-ucul katok wis gar diceap gar dicekel ndatak takon kan wis tolong sing arep nulungi takon tak tulungi tapi kowe suku apa aku suku A lah sing nulungi suku B gara-gara beda suku ora sida nulungi modar pe ngono menika napa hamiyatal jahiliyah fanatik kebodohan niki misalnya ngapunten naudzubillah ana wong tabrakan jebreder tiba ngletak kemudian jenengan arep nulungi dadak takon kowe agamane apa orang mau agamane kowe alirane apa
biru apa hijau apa wungu abu-abu misalnya. Onyong NU karena untuk NU orang kita nulungi itu yang namanya hamiyatal jahiliyah, fanatik kebodohan. Ini gara-gara beda suku, gara-gara beda aliran, gara-gara beda paham, gara-gara beda agama, mengikhlaskan patine itu namanya napa? Hamiyatal jahiliyah, fanatik kebodohan niku sing marekna dadi ora bahagia. Ngeten nggih, sing marekna dadi ora bahagia. Pun siki ben dadi wong sing bahagia carane pripun? Wonten pernah siji cekelane salat sing 5 waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salatullah ala Taha salatullah ala Yasin salatullah ala Taha Rasulillah bakal tak ceritake kumpulekan di pertelo rupane limpat lobe sober ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamu kalamum qadimul la yumallu sama'u mutanazzah bihi lidai wa nuru
nerjang larangan jolali marang pengiran wayahe salat kudu kelingan derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin kalamum qadimul sama'u tanazzah wa niyatin biha ilahi wa nuruh فإنal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manon kang ngancani kalamun qadimullah Astaghfirin kulli da'i wa nuruh Fakin kana dha syarrin fajanib sur'atan Fa in kana dha khairin faqarin tadi yen ana kanca Allah lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamu hati dikurangi kaum wanita diperkosa karo priya padha disiksa akeh wong kerajaan sangorbanake sanabate lan tangga saka wong Jawa ngateng benda sebab edan marang bodho kalamu
Tiara peki tipe kali anteke londo kalamu yumalo tanazzah wa fi'li lidai wa nuruhu dalilun Allahumma shalli ala Muhammad qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un wong sing begja wong sing umahe pereke masjid pereke musola tapi mempeng le salat berja mulane tulung lare-lare pernah sidi kula menyarankan perintah ya ora menyarankan nek arep gawe umah aja perek-perek masjid karo musola sing perek karo kuburan mergane umahe perek masjid perek musola diundang sholat berjamaah kok weluh ngertos weluh males weluh ini bahasa Banyumasan lho Bu weluh males blegat apa maning wegah kene-kene beboh mager cara bocah nom-nome diundang karo adzan ngerajane pernah siti kepripun si alus nggih hayya 'alas shalah pernah siti hayya 'alas shalah Cilongo hayya 'alal falah pernah sidi ya kaya niku leres Bu adane persis kaya niku tapi wingi-wingi nyong liwat kene ora kaya gue ujarku hayya 'alal falah kaya ujuk kaya niku lihat dan nah niki mulane mau beranjak kepada ayat sing kula waos ya Yahya Nabi artine urip nampa Taurat nampa kitab ben tetep urip teng pernah siti maka lare-lare sing jekel ilmu memegang estafet pernah siti masa yang akan datang wis ora setitik apa ya kelakon dawe Kanjeng Nabi sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darasu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah bakal teka suwijining zaman nong umatku terus saya Kanjeng Nabi Islam mungkari jenenge tok agama mungkari tulisane tok Quran mungkari kumandange tok mungkari suarane tok geden-gedenan le bangun masjid tapi le nganggoni pada aras-arasen Bu ngarepi subuh assalatu wassalamu alaik nanti mireng ya imam al-mujahidin niku kudu nyong sing suarane apik ki sone sing apik nggih kudu nyong sing suarane gendeng nyong suarane serak-serak bodho
sone sing apik. Assalatu wassalamu alaihi. Ini tekan harap suarane nyong nggih. Ya Imam al-Mujahidin, ya Rasulullah, Zilongok, ora aji barang, ora pati keraja, kabeh ngarepe subuh ana moni kaya niki, tapi barang ditiliki kaset, barang ditiliki radio, nek dibacut-bacut nak tarhim diwakili kaset, deres Quran diwakili Romo Kiai Muammar, diwakili radio, diwakili elektronik, diwakili HP, takbiran diwakili YouTube. Apa iya kelakon besok nang pernah siti ana wong sembayang Jumat, sholat Jumat, imame diwakili robot. Gara-gara apa? KPKP digawe modern. Sayati ala ummati zamanun, bakal takal sawijining zaman ing dalam umatku. Terus saya kata Nabi, dawuh Nabi, Islam mungkari jenenge sapa nduk? Fatimah. Jenenge sapa nduk? Maryam. Jenenge sapa nduk? Maimunah. Jenenge sapa nduk? Khairun nisa. Wonten iki? Khairun nisa. Jenenge sapa nak? Hafid. Jenenge sapa nak? Farhan. Jenenge sapa nak? Afdal. Jenenge sapa nak? Ramadan. Serba-serbi nuansa Islam, tapi awan-awan senenge kelayaban, wengi-wengi senengane keluyuran. Ora tau ngambah masjid, ora tau ngambah musola. Mulane siji ben diparingi uripe begja, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Wong sing salat salate kanthi khusyuk. Napa Bu? Salate kanthi salat khusyuk kuwe abot. Salat khusyuk niku abot. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Salat kuwe abot, wa innaha lakabiratun, salat niku abot kejabane wong sing khusyuk. Pripun ben salate khusyuk? Ben salate khusyuk usahakan salate kanthi berjamaah. Baleni ben salate khusyuk, wong salate khusyuk barokah diparingi begja kali Allah. Wong sing salate usahakan kanthi berjamaah. Allahumma sholatul jamaati afdalu min sholatil fadhi bisab'i wa ishrina darajat. Salate jamaah luwih utama ketimbang salat dhewekan, ganjarane diparingi 17 derajat. Barokah salate berjamaah. Siji lowongi ben paringi begja kali Allah, paringi bahagia kali Allah, salate usahakan kanthi khusyuk. Ben salate khusyuk priwe senajan ora khusyuk, usahakan kanthi salat berjamaah. Allahumma niku dawuh Quran. Seniki bahas dawuh Kanjeng Nabi. Ben diparingi bahagia nang pernah sithik, Pak Lurah, Bu Camat, Gula, Mas Kiai Samlawi, sedaya diparingi bahagia papat. Pinten Bu? Papat sekawan. Pinten Bu? Papat ya ora apa-apa lah. Arba'un min sa'adatil mar'i. Ben diparingi bahagia nang pernah siti, kuncine papat. Siji, antakuna zaujatuhu solihatan. Nang pernah siti bapak-bapak kepala rumah tangga kon padan duwe bojo sing ayu, ibu-ibu kon padan duwe bojo sing bagus.
sing bagus. Wong wadon kon padha duwe bojo sing bagus, wong lanang kon padha duwe bojo sing ayu. Nek ora ayu kepriwe? Tuker tambah nang wagean ya. Wong wadon ayu, wong lanang bagus. Nek patokane menungsa wajah. Oh ayu skincarean. Oh ganteng rambutnya gondrong. Niku merape menungsa. Oh ayu kerudungnya putih semu ungu. Senajan urung lunas. Oh ayu kerudungnya coklat. Oh ayu nganggo kaca mata. Nek bagi menungsa. Tapi wong wadon ayu nurute Allah. Niki wong wadon sing ayu nurut Gusti Allah sing kepriwe? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu mungguhe pangeran. Bu siji wong wadon sing mempengi badai. Loro bekti karo bojone. Nek urung duwe bojo aja bekti karo bojone tang. Sing nomor 3 ngreksa kehormatan ing dalem keluargane. Lah nek cara Kanjeng Nabi dawuh wong wadon sing mesti ahli swarga nomor 1 salat khamsa 5 waktune apik. Loro wasommat syahruha puasa Ramadane bagus. Nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo selama tidak maksiat perintahe bojo wadon wajib taat. Tapi nek perintahe kon nyolong pelem, kon nyolong bebek, kon nyolong beras jimpitan, niku nembe wong wadon ora wajib taat. Nomor 4 wa hafizat farjaha lan reksa sapa wadon ing bekakase wong wadon. Niku wong wadon nurute Allah fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Niku wong wadon sing ayu mungguhe Gusti. Nomor 2 resep bahagia pernah siti. Nomor 2 auladuhu abroron kon badan duwe lare-lare bocah-bocah aset dunia akhirat rupane keturunan ben ana matine wong tua benjang kapundhute wong tua besok anak-anak kelingan karo wong tuwane. Sing nomor 3 hulato uhus solihin kon pada perkumpulane lingkungane kanca batire kanca-kanca sing saleh sing fa in kana dza syarrin fajanibuhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarin hu tahtadi. Yen ana kanca Allah lakone ndang dono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono anil mar ila tasa'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani
hulata uhus solihin, circle besti perkumpulane kanca-kanca teman-teman adik-adik lingkungan sing sae niku pengaruh. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki usahakan nang negarane dewek, syukur-syukur nang kabupatene dewek, syukur maning nang desane dewek. Rezeki sepira kecekel balik ketemu anak ketemu bojo gampang ketemu keluarga. Didongakna sedaya bapak-bapak matus rezeki, wong tua tiang sepuh matus rezeki, paringana gampang kepena. Allahumma rizkine lancar kada berkah, tura-tura melara-melara, alhamdulillah. Enggak nadane bayati sarang-sarang mau sholawat karena bulan Sadran niki, bulan Sadran rumiyin adalah bulan di mana mudune ayat Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat niku mudune perintah sholawat ing dalam bulan Sya'ban. Amin Allahumma. Niki juga saking panitia Pak Suwanto ngeresaken badhe wonten ngamalaken mukminun katsirus shadaqah, ngamalaken al yadul alya khairun min yadis sufla. Sarang-sarang dirogoh kantonge, dirogoh sake kali mau sholawat kagem kebagusan wonten tarbiyatul mubtadi'in. Muga-muga rembaka berkembang barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo nggih, kotak muter ibu-ibu monggo. Tenggulorin Bu. Ngawat duit ora ya? Enggak betul. Nggih, mrikirin tenggulorin. Taruh tambah ya kenau. Karo kotak kecilikan bun nggih, bun. Allahumma sholli ala Lamma sari lamma rakabna sale sarwe tam'i ma jabali akhadu qalbi jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana. Iman teman wong bagus ora sembahyang. Iman teman wong bagus ora sembahyang. Nabi Yusuf bagus tekun sembahyang. Nabi Yusuf bagus ya tekun sembahyang. Sholli wa salim daiman ala Ahmad. Sholli wa salim daiman ala Ahmad wa ala ali wal ashabi man qad wala wal ali wal ashabi man qad wala. Sarang-sarang sholli wa salim daiman sholli wali wal imam qadwa wali wal iman teman wong sugih ora sembahyang. Iman teman wong sugih ora
sembayang Nabi Sulaiman soke ya sergap sembayang Nabi Sulaiman soke ya sergap sembayang sholli al-'idha sholli cilik-cilik ke becek sandangane resik tumindak ke becek sholli dadi wong agung dadi wong taat sarata bekti babiyo dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli wa sallim tandure woso meler tak ijo royo-royo tak senggo penganten anyar tak senggo bocah angon beneno blimbing kowe lonyo-lonyo beneno kanggo beso tot kanggo beso tot tiro komiter bedai toto mono kanggo sepo mumpung padang mumpung jember ya yo salatullah salamullah ala rasul ala awasalna wa bil hadi wa kull
bi ahlil badr bi ahlil badr sarang salatullah ala dhaha salatullah ala yasin ala yasin iman temen wong ayu ora sembahyang iman temen wong ayu Siti Fatimah ayo ya tekun Siti Fatimah ayo ya tekun sembahyang salli salli Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa Pak? Urung bayar listrik ya? token entong ya? Tokennya habis tut nggih. Insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, ben tetep urip kudu duwe barokah wonten tarbiyatul mubtadiin. Allahumma wonten ulama ahli sejarah asmanipun Ibnu As-Sakir kagungan kitab Tarikhu Madinatid Dimasko, sejarah kota Damaskus, sejarah kota Damaskus. Wonten tiyang posisine ngapunten lagi pipis, lagi apa? Lagi pipis kan bahasa Inggrisnya nguyuh nggih. Lagi pipis buang air kecil ngetur ngaten niku delalah cerita niku Pak wonten tiang kakung kados nggih tiang kakung wong lanang majuk nguyuh pipis niku delalah kocapam bukan diparani ana ula ana apa ula mungkin marani kancane mbok ya orang ngerti ula marani kancane ana wong lanang nguyo yang sing sekali kan ulane nggih ya iya ana wong lanang nguyo dipereki karo ula kocapa ulane ndangak dengar kepengin nyatek lho nggih soalnya pada badan nyatek nggih pada badan dengar kepengin nyatek Pak kocapa wong niku kaget spontan nyekel gebuk ulane dipateni spontan kaget nyekel gebuk ulane dipateni niku biasa bapak-bapak Cilongo mungkin ngaten jenenge wong spontan kaget Pak ana ula kaget gebuk tenan ndase mati endi parane wong lanang niku Pak Suwanto delala kaya-kaya nek cara bahasa Cilacape keselong diselong mlebu maring alam lain dunia lain domong sadar ya ora ya sadar Pak niku lho domong sadar ya ora domong ora mujud wong berarti diselong mungkin cara bahasa Sragen napa nggih selong niku Pak Suwanto biasa kulina teng mriki nggih pun apal selong nggih selong ngertos Pak Suwanto selong napa di selong niku digawa ke alam jin niku dibawa ke alam napa selong cara bahasa wetan nih
Kelong. Cara kene kelong. Dikelong ngeten nggih. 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 Kelong. Kelong mung niku sing siput niku. Oke. Digawa ke alam jin, dikroyok karo jin-jin sing pada ora terima, jebule ulah niku kedaden saking jin. Nah niki Pak, mulane jenengan nek umah kelebon ula nek bisa aja dipateni nang jero umah. Dipateni metu njabah. Syukur-syukur maring bakulula. Tol bae lah ngapa sih? Tol bae rosa dipateni. Ula ya butuh urip. Ngaten Bu. Kocapa ula niku digebuk ndase mati. Memang nek arep mateni ula ndase kudu pecah Pak. Niki pelajaran bocah-bocah. Mateni ula terutama sing berbisa ndase kudu pecah. Apane? Matane ula sing rekam. Niku mateni ula ndase kudu pecah. Kudu pecah. Kenapa? Nek ora dipecah bahaya. Contohnya apa? Jenengan tugel gulune ula. Apa ula duwe gulu ya? Awake gulu tok. Ditugel kok mburine ndas lah. Tel. Gebak obat ndase. Niku ula niku ngumpulaken nyawa untuk terakhir kalinya nyatek apa sing terakhir disentuh. Niku buktikna monggo. Niku mengerahkan seluruh tenagane ula, nyawane ula untuk balas dendam. Terakhir kali ngumpulaken tenaga, ndase wis ucul saka awake. Niku biasane nyatek ngetokna bisane untuk terakhir kalinya. Mulane mateni ula ndase kudu pecah. Apa nih sing bahaya? Terakhir kalinya balas dendam, matane ula ngerekam laporan karo bestine. Siapa sing mateni kowe? Niki mata ancer-ancer matane mata ula niku sama-sama ngerekam. Ki sing mateni nyong gambare iki aja marani balas dendam. Ula balas dendam Bu. Ula balas dendam. Ora kula jenengan sing karepe dendam. Ula bae kepengin balas dendam. Ya Bu. Kocapa niku ula udu ula rumrah, ula kedaden jin. Akhirnya wong niku sing ngebuk nganti mati si ula digawa ke alam jin, mlebu maring alam lain. Kanca-kanca jin sing ora terima, jenenge wong ora terima kepriwe ya? Ayo diadili sidang, digawa maring pengadilan. Pak jin juga punya pengadilan. Jin niku lengkap kok Pak. Ora mung menungsa tok sing duwe hotel, duwe mall duwe restoran, duwe rest area. Jin mawon sedaya seperti kula jenengan umume. Duwe hakim, duwe kiai. Kiyaine jin niku wonten ulamane jin, hakime jin, wonten jin sing ora manut, wonten jin sing taat. Niku sedaya wonten kabeh. Niku mung kula jenengan ana urip ana mati, tapi nek jin ora tahu mati tekane dina kiamat. Beranak pinang terus, ana sing kafir, ana sing muslim. Niku dikeroyok, ayo ge digawa maring hakim, digawa maring pengadilan, pateni bae, bunuh saja, pateni bae, wong dikeroyok nggih Pak. Jeneng keroyok kepriwe? Disidang maring kocapa ana hakime jin, waline jin, hakime jin, kiyaine jin. Wibawa gagah gede dhuwur digambarna syekhun kabirul lihya. Lihya niku jenggote kandel abyaduha warnane putih, jenggote kandel dawa warnane putih, gagah gede dhuwur ya kaya nyong lah di dhuwur mung ora jenggoten. Arti jenggot anu ngukur siji tok sing tukul dadi angel. Nah niku digawa maring pengadilan jin bae. Ngapunten Bu, niki apa enggane jin menungsa apa hakim menungsa kalah karo hakime jin Mbak. Jin bae ketika sing provokasi bunuh saja Pak Hakim, pateni bae, kudu dipateni kabeh kroyok. Hakim jin ora grata-grata. Apa? Ora kemrungsung, beda karo menungsa. Wakanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge grata-grata, kemrungsung. Langsung. Kowe mateni kancaku, kowe kudu melu pateni. Kowe mateni pada jin, ternyata mboten.
Jin mawon esi mikir tur dasare ilmu. Dasare ilmu. Jin bae waline jin kene jin oleh nibakna hukuman dasare ilmu. Orang mung pada jin dibelani kancane ora. Orang mung sapa sing wani bayar larang ora. Ora sapa sing wani bayar pengacara ora. Ora. Niku jambret wani bayar pengacara sing didadi tersangka korban niku alame menungsa niku. Alame alam jin boten. Maksudnya kula apa iya menungsa arep kalah karo jin. Jin mawon mengatakan ngodisit aja gerata-gerata endi sing dipateni kula karena roh nggih jine niku kowe bisane digebuk jelma dadi apa dadi ula berarti rupa yang lain aku kelingan dawuhe Kanjeng Nabi jin bae memutuskan perkara manut karo dawuhe Kanjeng ora jare pada jin dibelani salah tetap salah niku alam jin salah tetap salah aku kelingan dawuh Kanjeng Nabi endi anak jin berubah wujud dadi rupa yang lain kok ganggu dipateni ora apa-apa sedangkan bisane menungsa mateni jin mergani jin kowe kaya dene sampean siji ganggu nomor loro berubah wujud dadi rupa yang lain menungsa ora kena disalahna kenapa jin bisa dipateni ula kaya niku mergane wujud ula tur berpotensi merusak mencelakakan gini apa nggih Bu menungsa ora kena disalahna angger kaya dene kula sing dadi hakim jin ora bae kowe mateni kancane nyong pada jin kowe kudu dipateni ternyata mboten hakim jin bae mutusi perkara karo ilmu mulane inilah napa Dek oh nggih. Inilah kenapa kita aja nganti kalah karo jin. Mutusi perkara orang mau sekedar sapa sing wani kuat bayar larang. Sapa sing wani kuat bayar larang. Inilah negeri kita kadang kala mulai goyah. Sing salah asal duit dadi bener. Sing bener nek ora duit ya tetep pelaku dadi korban dadi tersangka pelaku dadi korban dadi tersangka iki apa ngene kula jenengan niki dadi kacebenggal lho Bu katanya manusia yang lebih mulia dari jin dari apapun bahkan malaikat kita manusia lebih mulia mutusi perkara arep kemerungsung mutusi perkara arep gedabrak-gedubruk gabrak-gabruk alam jin bae mutusi perkara dasare ilmu manut dawuhipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaten nggih lare-lare tarbiyatul mubtadi'in ben ngilmune barokah monggo cekelane 3 dawuh Quran setunggal wa innaka la'alla khuluqin azim akhlake sing apik wong dadi ngalim ora sekedar kecerdasane tok ora sekedar IQ-ne tok tapi juga akhlak apik wonten ulama agung asmanipun Mbah Imam Nawawi kagungan kitab Arba'in Nawawi kagungan kitab Riyadus Shalihin kagungan kitab Ad-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran amalan beliau ditiru monggo alon-alon amalan beliau Mbah Imam Nawawi ulama ageng setunggal ketika dahar sareng karo guru wis apal guru daharan kesenengane nopo ora wani mundut daharan kesenengane guru nomor loro Mbah Imam Nawawi nek badhe pangkat ngaos badhe tindak ngaos ketika tengdalan weruh bocah cilik weruh sapa bae sing butuh dibantu disodakowi tapi duit sodako ditembung ya Allah kula sodako niat kula badhe pangkat ngaji badhe mangkat ngaos kula mangke ya Allah ampun diberitahu ampun duwe pemandangan sing menampilkan kekurangane guru kula sing akibate kula dados ilang hormat kali guru kula niki kita kadang-kala malah jangkar jarak sengaja jagongan karo bocah Dek dalem Bu lagi jagongan nggih santai-santai karo bocah nonton TV Upin Ipin Dek dalem Bu wali kelasmu sapa anu Bu anu oh Bu kae nggih
bukae diceritakno bukae kayak modele kayak galake pol-polan wingi karo bebek gelut karo bebek dan sebagainya diceritakno eleke bocah ngerekam oh bu guru kayak akibate bocah ilang hormate karo guru kepriwe bocah ilmune barokah urung-urung wis ilang hormate karo guru wa innaka la'ala khuluqin adzim akhlake agung akhlak ingkang mulia nomor loro illa man atallaha biqalbin salim atine sing waras ibu mangkat ngaos kali Mas Kiai Zamlawi asli saking Larangan Brebes nggih mriko tugi mriki niate apik gedhekna rasa husnudzone aja sing mung digedhekna suudzon niku marang nang ilmu barokah atine sing waras atine ditata sing nomor 3 la'alla hudam mustaqim dilakoni kanthi khusyuk istiqomah apa sing wis diulang kali Mas Kiai teng dalem dibuka maning dipelajari maning adik-adik nang madrasah wis diulang kali Bu Ustazah Pak Ustad Bu Guru Pak Guru teng dalem bukune dibuka maning dipelajari maning niku tiga niku dilakoni kanthi istiqomah sing marang nang ilmu tarbiyatul mubtadiin dados ilmu ingkang manfaat maslahat barokah marai selamat dunya lan akhirat amin Allahumma salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man dhikruhum unsuna fi dhalam wa nurul lana baina hadzal anam salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad Syarifil maqam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi raja urbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad Syarifil maqam salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa
raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam fara'atu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum minallah fasalam ala al-mustafa ahmad syarif maqam salamun salamun Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubad bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubad pernah siti paringana selamat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar walhamdulillahi rabbil sarang-sarang sabut zakat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa 'ahdika masta'udhu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama rabbina. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wa taqtulana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syaitan wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tubu ilaykina wa sal ghayat min jami'il ratibi hayat wa batil mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil turnuwun watang Dewan Asatid wonten Tarbiyatul Mubtadiin Bu Camat Pak Lurah ingkang tansah kula hormati para kiai kepareng semua rawuh ingkang tansah kula ta'zimi lare-lare adik-adik santriwan santriwati Tarbiyatul Mubtadiin lan ibu-ibu bapak sedaya wali santri muga-muga ilmune manfaat maslahat barokah selamat dunia akhirat. Allahumma matur nuwun pangapunten ingkang kathah pangapunten nggih Bapak nggih
matur nuwun sangat kabat kula pangapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti pengumuman uang infak pikantuk yotro 2.214.000 rupiah. Muga-muga barokah. Allahumma salli wa sallim